yakin nang Mekah munggah surga. Aku yakin. Dunan nasihin. Iya. Lek memang pangeran ridho, wong tuwa gak terjadi maju subiyo akeh malih gak payu. Oh nang pangeran pol, tapi nang wong tuwae yo keparat, gak dadi. Gak dadi, Pak. Terus ngene, wong ana laku tirakat, wong ngaji, wong musafir, wong mujata, wong sembarang, wong golek ilmu yo. Iya. Penting salah situ. Ridho guru apa ridho wong tuwa, apa ridho pangeran. Aja nganggep ridho pangeran wis tambah jaman koyo ngene iki. Sapa gak ridho pangeran? Kangelan. Ana ridho guru wong tuwa iku lho, api-api wong. Bener apa enggak? Rahayu, rahayu. Sugeng siang para pamirsa. Kita bersama narasumber Mbak Rauf dan Mbak Jum. Saat ini akan kita bahas tentang innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ya. Kalau dari asal usul dari tiada kembali ke tiada. Nek di Jawa asale gak ono dadi ono balik nang gak ono. Nah, ini kita bahas tuntas tentang masalah niku. Dan masalah yang kedua, kirim dungane ya napa? Ku ya napa, Dik? Kira-kira sing yang ahli kubure atau yang meninggal itu gimana? Kita bahas tentang hari ini. Ini Mbak Rauf, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maknanya napa Mbak Rauf? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini lalu kembali mati. Kembali dari pangeran. Kembali nang pangeran. Kalimat itu lek dikupas pintas. Inna ada wa la kulli nafsin dha'iqatul maut. Fastabul khaira fastabul khaira. Batur alam wa. Dari Allah kembali Allah. Bil ma'ruf. Inna ada wa la kulli nafsin. Itu alam kalam sesuai ngakhiri kehidupan manusia sing kaya manusia ngene-ngene iki. Wong kabeh sak koncane iki akhirate neraka pandangku. Gak apa-apa pokok lillah lega lillah ana ridho. Nek jebul gak apa-apa. Masa tega pengiran kan iso gak? Lho iya tambah. Wong di dunia ini Karena sifate Gusti ku welas asih. iya. Kan nggak sesuai karo sifat Gusti. Iya. Hasbul khaira. Basmalah. Apa sih sak ngene. Innalillahi itu alam kalam kalimah untuk tujuan akhir. Alam raya itu wong menungsa urip makhluk sing urip di dunia itu diakhiri nang kembali nang sing kuwasa. Lah sing kuwasa sing ya apa? Lamu sing kuwasa ya apa? Aku dhewe gak tahu menahu, aku dhewe ya gak tahu paham. Tapi aku yakin gitu aja. Yaitu di kebaliknya kabeh itu min lek bahas itu. Intinya apa? Tinggal kamu anak yakin mantep apa enggak. Padahal layak menungso itu biarpun di akhir kalimat itu mati. Sebabku ya gak mati satu ini pun enggak. Sebabku akhir hayat, akhir hidup itu ya yang akhir hidup gitu aja lah. Tinggal kok melakukan ibadah ini apa neng dunia itu. Bagus yang nerang enggak bagus. Sing diaran bagus sing ya apa, enggak bagus sing ya apa lagi. Mangan ibadah itu. Iya, makanya ngene kok. Lek diarani bagus. Mungkin awake tau nandur api, contoh Bung Karno. Ya. Karena jenenge Bung Karno itu api, wis dadi presiden nang rakyat itu ketok hasilnya walaupun wis mati kaya sing urip. Lah inilah yang dinamakan masih hidup. Itu lho, Pak. Berarti secara jasadnya mati tapi kelakuannya sing urip. Ngono lho. Iya. Berarti kaya ono sih. Ngono lho. Apa berarti? Ya kaya unen-unen ngene lho, Bang. Gajah mati meninggalkan daging, macan mati meninggalkan tulang. Manusia mati apa? Meninggalkan kebajikan. Kan itu apa? Mungkin ngono, ya. Jadi teko kelakuannya Mbak Rauf. tuntutan bagus antara gak bagus. Mau pangeran apa dinaik? Oh, aku apik, malu tak nggak swarga. Apa ngono mbok pangeran?
Rumit meneh, Pak. Iya luwe rumit. Rumit meneh. Berarti sik ngono wis rumit meneh ya. Rumit meneh. Sabes. Enggak kaya kelakuan api matine Kusnul Khotimah moro dalam kubure penak ngono baru. Lah amit ya. Diarani Husnul Khotimah sing ya apa? Sing Suul Khotimah sing piye? Oh, ngono ya. Iku lek dibahasanan lila palila. Lah aku drama Pak Pandum padha menungsane sak pas-pasku. Aku niat bagus, tandane kanca dulur gak bagus ya ora apa-apa. Penting aku menuju sehat. Terus ana ridone antara ridho iku umpama ya. Aku ndek kanca tak dulur. Dadi kiai. Iya. Pandang aku dhewe. Kok gak ono mulyane ngono lho kasarane. Iya. Berarti kan gak ono ridone. Oh, ngono ya. Lho kancaku mbuang, kok gak kena. Tapi kok ndukur. Iku lho sing repote. Sing bedakno Nang ngono ya. pangeran iku. Sing bedakno ngono baru ya. Terus bahasane iki amit kabeh. Iki duit syariat meneh. Munggahe teko naku. Film mandi, film dorek. Siji tambah loro, loro tambah loro ana 20 barang. Apa iso bahas lah ya, Pak? Gak iso. Gak iso ya. Itu mah jenenge wis metafisika. Jadi di luar nalar kan. Heeh. Tapi nyoto. Nyoto. Mane lek menggunakan pangeran itu kabeh faktor X. Nah. Penting kabeh iku niat paham, niat sehat. Nah, terus kayak ngene baru Heeh. ketika wong mati kan diselamati ya, selamati mulai sampai 7 dino. Ya. Ya 40 dino kan niku tahlilan baru. Iya ya. Lah tahlilan niku ya apa baru menurut sampean? Iku lek nurut wong NU ya. Nurut filosofi Syar'i Jawi ya. Iya. Iku mek sunah. Oh sunahe ya. Tenger. Di tengah. Me Berarti malah- uri-uri tok lah sunah. Timbangnya kumpul-kumpul gak lapo-lapo teman gawe tahlilan ngono. Terus iki nih, cateten dina iki. Umpama duwe dulur duwe sapa wong tuwa mati ya. Iya. Pas gano-gano aja nian golek-golekno lek memang teko gano. Wis saono Yang penting didongakno. dengan. Lah umpama kajate mbok 7 hari 40 dina ni. Golek Lah tangan ana mubeng. udang mubeng aluk gak Gak, iya. dongakno dhewe ae. Lek gak perlu penyampaianku sharingno nang para ustadzah, para kiai. Iya iya. Aku gak tau nang ngono lho, Pak Jum. Lho iya mbancen Sharingno. Masalahnya kan ada sing ngomong baru Heeh. Mas yo wis amalo gawe kemang gawe ahli kubure Mas yo sak uya-uya sak jumput ngono ya apa baru. Ya gak masalah, penting Ke syarat. mek ge syarat. Oh. Lillah ikhlas Tenger, lahir tenger. batin mek tenger. Cara jauh donga njok tulungan wong-wong lek gak diopahi kan ya angel lah. Ngono lho. Makane nglumpukno wong iki mang opa-opahe ya berkat lah ngono apa? Heeh. Lah ngene kan maringno tahlilan ya ndonga bareng. Moro ka faidahe kasiate faidahe kasiate. Apa yang ngarane kaidahe terus apa yang ngarane iku jenenge baru iku mang ganjarane. Iku gawe ahli kubur iku ya apa baru? Apa kira-kira kok sampai apa ora kira Mbak? Lek pol tenan ya. Kabeh mbok dikajati. Iya. Wong rong donya ya. Antara wong siji loro. Lek wis pol dunungane nang pangeran, kita tetep ditaker mbek pangeran. Ya apa biyen kelakuanmu? Nek ngono tok. Berarti nang sing mayite wong matine mau ya? Cek tetep seperti Berarti ana takerane ya? takerane dhewe. Mas yo dongane sing Dongakno model apa sondo langit. Lek lakonane ndek donyane gak karat. tadi tetep ditimbang ya. Ditimbang. Kok penak. Kelakuanmu kok penak temen Dongakno Mek. selesai urusan urusane ya. Heeh. Iki tak kei contoh. Biyen aku dadi Padha karo Gusti Allah disogoki lho. Oh, aku ngene, bakon ibadah, bakon ritual, baning. Iya. Wah, aku gak masuk pikir kon, pangeran ngono. Heeh. Bakon ngaji, aku mau takon ngaji. Iya, Iya iya. apa enggak? Iya. Kabeh iku lek layak tuntutan sunah. Lah lek wong kowe ahli sunah wal jamaah karena wis dianggap. Aku lek nang kaji yakin nang Mekah munggah surga. Aku yakin. Dunan nasin. Iya. Lek memang bener rido, wong tuwa gak terjadi maju subihake malih gak payu. Iya. Oh. Salah masak. Rahayu. Oh, rahayu. Iku nang pangeran pol, tapi nang wong tuae yo keparat, gak Iya. dadi. Gak dadi, Pak. Iya ngerti. Berarti kan berarti ora setune wong tuane lanang wedok iku mang ya Terus negara lek wong musafir, Bahasane ridho Allah ridho waliden. waliden. Pangestune wong tuwa iku padha karo pangestune pangeran. Lah ngono. Terus ngene, wong ana lawak laku tirakat, wong ngaji, wong musafir, wong mujata, wong sembarang, wong golek ilmu ya. Iya. Penting salah situ.
ridho guru apa ridho wong tua apa ridho pangeran. Aja nganggep ridho pangeran wis tambah jaman koyo ngene iki. Sapa gak ridho pangeran? Kangelan. Ana ridho guru wong tuwa iku lho api-api wong. Bener apa enggak? Lah terus guru ya apa Mbak Rauf? Guru iku ya ana sing mulang sakalima alif. Heeh. Lek didono alif padahal kasih do mau ayu. Aku ki urip jatine apa? Lek didono nang Jawa aku Ismoyo. Semar aku nyamar rahayu. Lek bak kalimat dunungane Thaibae daerah Den Pandagang kudungo. Karena inkarnasi sabdo palan lagi janji anak Mojopahit. Anakku wong Hindu kok caraku. Kok jawab Wali Songo. Tetep besok tak janji. Berapa ratus tahun lek gak iso ngenakno donya tak tagih janji. Kejadian tsunami, labindo. Alam dengan itu. Iku artine sabda palan nagih janji. Iya. Ono Arab ono Jawa. Lah Arab ono Jawa iku kitab saiki ndek pengadilan. Lek wong krungu sak Malang Raya sak Jawa Timur, lek kepengin tau golek ana aku tak duduhi sapa sing gawa. Oh, ngono ya. Iku waktu rekoso laku-laku 1 sampai 7. Nggak ono sing ngerti ya urip ya mati gitu lho. Tapi lek gak tau nglakoni ngono gak tau. Rahayu tong kosong. Iya. Tandane wong wilaheng. Tembung Tembeleng jare. iku syariat. Tembung jare. Ya assalamualaikum. Jika ngene iku lho, ana wong ilang jarene, wah. Ku wong anu iki wis ngene rokok, gak bisa. Wong rido surga neraka iku lho. Masih ana neraka rido pangeran padang kok. Padang. Iya iya. Jenenge amit sik ya. Iya. Sing jenenge neraka ya apa aku tak. Wong aku yo ora ro. Lah iya, ya sing ngono lho aku lega. Ngono emang nutupi aja. Lah iya. Akhire bojo akeh kok. Swarga iku nyu. Iya, ngono lho. Lah, iya, Itako, kok iku ketuaan tuwek sejati ning Jawa. Wong Itako dikei wa swarga ora ilah alam kalame innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis dudu alam kalam. Berarti kan Semu murgana berarti bisa. kuncine men dibaleni Mbak Rauf ya. Kuncine teko wong tuwa lanang wedok. Iya ridoe wong Ya, tuwa. terus guru, Ridhoi terus guru, Gusti, ridhoi telu iki Mbak Rauf. Iya. Lah saiki tangga-tanggane mang ndongakno mang ya Mbak Rauf. Lila wali lahir batin apa ngalah berkah berkat. Golek berkat apa? Apa golek alam. Aku dhewe urung tentu. Iya. Kabeh wong jamaah biasa kumpul-kumpul ndak tetep di sengiti. Itu Iya. percuma bagiku. Itu syariat, nek syariat tok sing omah pondasi aku gak ono. Aku gambling nang ngene iki. Iku mang adat ya karena Ya, adat memang. Ya Ya. sekarang Lek cara lain. pantese lho ya. Iki mek cerita, aku Iya. ya gak ngene-ngene. Lek pondok kono-kono iku sing kiai ini lho, terbesan nyantri itu. Kan rahasia gitu. Wis pokoke lah, pokoke lah. Gitu. Iki deal Pak Jum. Deal, Mbak. Jadi Deal. Pak Sareal iku ndendakane. Wih, yo kebongkar ya gelem Mangan nrimo. lho. Ngene lho, Pak. Makanya judulnya kan urip, une usaha, rahasia. Hanya rahasia, tapi rahasianya karena terbongkar. Ya gak apa-apa. Wis ora apa-apa. Loh, Wis, gak apa-apa iku itu mah lho. berkah. Iku tolabul ini an-nadhafatu minal iman. Pak Kasrofi fil mandi fil mudhari. Penting fulus. Nek ganu-ganu ono rondo akeh duwike. Lho, lah, ngono lho Pak Jum, maksude iku. berkah. Berkah nggih. Alah ada Jadi mafi fulus, berkat gak gitu kabeh ya. apa-apa aku. Kendaraan yo gak. Kepengin gendak yo gak ngerti cara. Ati ngerayu wong aku ben pas iku sekolahane gak tau mlebu. Aku gak lulus nek ngerayu wong wedok. Iya. Kangelan ya, Pak. Tapi wongnya nemplek kadang ngerayu wis. Jadi yo memang isaroe anu Pak Jum. Iya. Amit yo, amit kabeh. Bulat. Bukan bulat iki bulat-bulat karepe. Bunder dhewe. ya. Banyak Bunder, bulat ya. Seser. Wis tak dudu yo. Iki bulat karepe dhewe Pak Jum lho. Iya. Lho, ono cici. Iki Pak Jum. Wis tak kok bulat karepe dhewe. Iku mesti kok dari motor lho. Baik. Yo, cek ini yo, boy. Rahayu, cek, tenang aja. Ini nggak dong, duit itu akeh apa? Aku cari cepat beli. Pak, justru iso numbang kekurangane negara. Mana ya? Foto di bidang keamanan, oh dikekno pos lho. Lagi Mbak. Coba aja, lantai aja. Terus. Kita terus ya Pak. Iya, Pak. Kemang bab masalah kemangan masalah tahlilan Pak Rauf.
Berarti tahlilan niku kan ono sing sih, tahlilan itu mek tradisi. tradisi ya. Wis Ada poinnya tradisi. tradisi. Ada Tradisi ya. Mek tradisine zaman biyen ini kan nengeri ya, nengeri wong mati 7 dina, 40 dina, 100 dina, sampai endak 1000. sampai 1000-an. Lah, iku marang ngono kan biyen iku kan gak ono ah. Karena tahlil mek kumpul-kumpul mangan bareng ngono ya, Pak. Iya. Nah, terus sajake ono wali iku kan, ono akhirnya kan timbange kumpul-kumpul ayo tahlil. Tahlil kan kuncine ndek syariat la ilaha illallah to. Iya. Lek budayane nek Jawa lek wong seneng nglumpukno dulur, seneng Mangan-mangan. nglumpukno tangga mangan-mangan ya. Dibareng itu, ngotimbange ngumpul-ngumpul kano acara, digawe misi sing positif ndonga lak ngono ah. Kadek ana mangane lak ngono ah. Lah cerita para wali itu mek tuntutan, mek nengeri perhias supaya semarak kumpul-kumpul wong syariat. Wong sejati syariat wong ngaji kan. Iya. Itu tuntutane. Mung hak iki Jawa yang jati nih kan mboten sami. Nek wong Jawa kan sifatnya wis kedunungan kiwa, wong kiwa itu gak payu. Tapi dia tetep ya Tetap mlaku. mlaku. Muga-muga wong Jawa iki mek ana rido. Intine iku. Mek golek ridone Gusti Rido ta ya. tok. Lek Mane lek wong cerita Jawa iku urusan nang Gusti kan pribadi ya, Pak. pribadi. Lek wong tamu iku bareng-bareng. Lek kene nang Gusti pribadi. Heeh. Lek urusan bareng-bareng kan menungso. Hasilnya luwe sohe, luwe patah. Aras antara aras. Nah ini ono sampai cerita gentong sewu sampai akhirnya kan laras lagi. Aras sampai aras. Ya wis mentok. Mane kabeh ini ditunjuk tak pas zaman kaya ini. Ono jeneng menungso rido pangeran. Aduh, semute guyu. Nek rido guru, rido leluhur pangestu wong tuwa iku siji meneh. Nek ridone pangeran no sampai Waduh. kelakuane Wis kayak dajal ngono ya. iya. Lah wong apa ya? Saringane Nabi Slawi iku. Iya. Sing disayang Messi itu Kanjeng Rasul ta. Lah iya. Liyane kan jadi kiwa. Iya. Lah ya, Itulah. apa Kanjeng Nabi liyane elek, lak ngono. Nah iya, padahal sempurna kabeh. Lah iya sempurna kabeh. Lah iki munggo wong tuntutan rute tolabul ilmi iki. Coba titel di profesi dunia iku wong titel-titel wong bin. Nek wong ini iki tolabul ilmi nang leluri jenenge nip sandi. Oh. Rahasia. Aku ro persis tuntutan yang jati ya iki Mang pas majum dimanjing Mbah Wali Sentono antara Mbah Wali Aruman. Sebab iki ndore Pak Jum ning dawuh Mang. Iku Mbah Wali. Iku baru aku rada guyu. Itu jadi ya kok kejadian akhirnya itu nggak tahu mufti hak sesuai keridoan donga ngumpul iso berkah iso apa tetep lek gak dikaulani lek gak tahu lek gak di yang ini ki di dunia ini ki gak iso masih leluhur dengan teko omah ya ketemu ya enggak terbesar jarang ketemu Afdolnya. Iku berarti mang sangkan paraning dumadi mang lho. Iya. Film mandiye ya iku. Tata cara tolabul ilmi baridatul. Ya ngene iki jenenge golek ilmu. Ngawula ngalap sawah. Golek mara Mbah Di lega lila sak kitab-kitabe dikekno. Nyoto emang lho. Iya, ngalap sawah. Heeh. Iku ngadek keras. Aku golekno sapon. Kudu aku iku sak karepe. Mengko ana di lemah mosok dosa. Enggak. Kitab. Mosok gak ikhlas aku. Talabul ilmu kan ngaji mang. Iya. Ternyata nambah delik Mas. Lah iya. Lho. Perguruan-guruan di Kunaon apa Pulonan? Itu lho. Dia ono sambung bokong Pak Jum. Iya. Sambung bokong. Iya. Wah, enggak. Aku sohe. Jadi anu kepo. Kepo. Pak Jum. Ternyata wong loro iki bae kepet Pak Jum. Sing kene tuwek-tuwek kate diano ya. Iya. Ate dikaspoi. Kaspoi. Kene kentungange bae Iku nek kaspoi. syariat. Kalimat sing nggo dirut iku sesuai kalimat sesepuh tok Bondowoso. Contoh ye Haji Lurah. Ye Asad asem bagus, iri dari isun jadi isun. Ilahu kalimahu akbar al-fatihah. Jadi sandi ini memang ono sampai ye Asad. Makanya ini biyen ya etan baju. Etan ya. Bener apa enggak? Iya teko etan iki ben teko Karas kana lho. Pasuruan. Gini aras, gini karas. Iya. Wong kono gak ngerti ilmu sejati Jawa, digembu.
Lah nemen koplake timbang awake. Lah iya ta. Itu. Jadi memang ya Mbak Rob, jadi memang sankan paraning dubadi gitu ya maksud. Lek Jawane ngono Mbak Rob ya. Ya. Dari teko ka ono Kembali ka ono. kembali ka ono. Lah amit ngelmu pengalaman wawasan wis diputer ae kabeh mokal. Kakek wawasan ya konyol. Enggak ngalor gak ngidul dalam anti jerone ati paham. Kan mokal ati nang. Mokal. Itu kejanggalan urip iku. Ya apa wis. Lah wis kejanggalan ya anggap ae awake dadi toya, dadi banyu, ambek sing urip dibuanani lek wis tangi lah ngono ta. Ya wis pandut lah apa manut. Inna ma'hai innalillah ngaji. Padahal iku tuntutan akhire menungso di dunia. Lek dirut tenan niku ngelmu, Mas. Ngelmu aja. Inna hadza wa ila kulli nafsin daitul maut. Ilmu iku kupasana dalem ono. Aku dikodratno ngono, ana tangga kanca saenake. Ya tak setrekno ta. Iya, Aku ta. dikaca ngono. Ya tak terapno lah. Lah ngono Mas. Iya, iya. Ini melok arah melok langkah. Yo gak dosa. Kabeh iku kaya dhewe-dhewe kok. Tinggal wadake ngatapi apa enggak. Lah, Lah aku biyen tau di Capisi kok Ciwaringin ngono, Mbak Jun. Lek kancaku bin. Sing nyoting lho. Bini bokong. Yo gak apa-apa Mbak Jun lho. Iya Mbak Rob, jadi gini Mbak Bini Rob. bokong malah muci Jadi kari. gini Mbak Rob, Muji kari. sadurunge iki shootingan iki kita selesaikan. Boleh. Di mareno sih iki muga-muga ayo didongani supaya para dulur-dulur sing golek ilmu dina iki mang apa ngaran ilmune? Ilmu sing barokah Mbak Sing Rob. barokah. Ilmu sing barokah Mbak Rob sampean dongani. Donga Islam, Mbak. Donga Islam, monggo. Akeh di Islami. Tak perlu diakhiri. Terus tak dudui dulur ya. Ya. Niki ini sandi Islam. Sejati ini Jawa Karwitan di Kang Diki. Oh, malah Aku Jawa tak Kaitan. tawasuli talabul ini syariati sabinai. Heeh. Tak mau sisi untuk kebesaran irido ingsun jadi isun sakoncoan isun pribadi ngalapang itu keberkahan tok Kang Di. Muga Kang Di ana ridone nang pangeran jembar kubure Padang talan. padang jalane jembang kubure ngono. Heeh. Bismillah billah la samala nasyalla ilaha illallah ison si ususon terus jadine Kang Di. Muga-muga ana ridone yang mau kuasa Al-Fatihah. Alhamdulillah. Al-Hadat al-Ahya kalimat tuntutan kalimat kitab kuningi Kang Diku buka nutupi sandini sama itu sama itu Sama itu. muga-muga ana ridho mau gak mau ade diwasiatno nang aku gak tahu sapa sing cocok nang para kawula. Amin. Al-Fatihah. Khususan anak putu Kang Di sing dik mriki muga-muga dilindungi pangeran ana seger waras selamat rezeki lancar untuk sapa Kang Di wis ninggal nang akhirat nang ing kuwasa ana tenang ana amane ana mulyane ning kono muga-muga gak nolan-nolan ning dunyane Al-Fatihah. Alhamdulillah. Sejati ya monggo sejati hak tuntutan yang hakiki bangsa Jawi donga sing sabenere aman untuk bangsa Jawa itu Pak Sim. Wis sampean donga Jawa nang Kang Di. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma puji langgeng sahadat panceriman gesang ira rina lan wengi nalika ana dina loro aja ana wong kang sia-sia angetekna Pancabaya lemek iman selamat peparingi kabul selamat pinaringan rahayu selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang bisa nasi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.